diaturaken sore. Ah, Kang, wis ora apa-apa sore ngono aku mesti ben aku til-til. Ora ngeden-ngeden ngantian. Iki lho, iki lho, iki lho. Aro ngeden-ngeden ngantian kali dikeplak tenan lho, Yai. Iki diselingi nganggo apa, Gong? Mandut. Langgam apa tetep gending? Oh, langsung. Oh ya, langsung dintekke wae gak dangdutan, Gong. Ya, mandut. Gelak session kedua. Gamelan Jepang masalah. Ki kita juragane Gus Dur yo arep ngersake kok, Gong. Sewe. Mbah Martono. Iya, wis. Ha. Iki piye to, Pak Wong iki? Pak Warto, Mbah Martono, sekop Pak RW. Mbah RW ini kon karepe langsung. Langsung apa maksudnya? Mbah jujuk saja. Langsung apa to, Mbah Mar? Suwun ya, Gong. Oh, siap. Sehat seger kewarasan. Oke. Okay. Nek ana iki ora iso rabi kok ya. Oh iya. Sing nemokke kan kuwi. Ning Mbah Martono kuwi ndemen taksir guru siji lho. Apa kuwi? Gading. Ora kek-kekke. Nggih, monggo lanjut. Yo, monggo Dik Kristin. Rujak nongko rujak. Mundut Mbak Hadi Sugito, ayun-ayun sampun katuraken. Kuwi mau Pak RW lagune apa? Lagune apa dia ni? Orang ngarani. Oh, orang ngarani penting-penting langsung. Dalam batik glinding. Malik jane, sarung. Jane Pak RW iso nembang dhewe. Jane. Nembang dhewe. Ya wis jineman batik glinding Pak ya. Wah, ya. Saranane wong enek bebungah. Mula kuwi. Dasare ngerti nek dedengkote jenenge. Mula kuwi dasare nggawa potet campur sari kok. Malik sarung slendro. Ya nggih. Heeh. Monggo pun derek cakepane. Mbah RW. Mula mara sang harajuna ismunira kamanung san. Kulat mandis memanik kong witeng kelapa jawa. Orang bubrah, orang bubrah ke wong jineman katik binding witeng kelapa. Ya, ya. Ya. Terata. Mangsa. Keplok, Gong. Ya. Janma. Ya.
Pak RW matur nuwun. Mbah Martono. Pak RW terus ra metu tenan dhek. Mbah Gito, Mbah Martono iku mah rungake dhewe lho. Urung. Iki angel lho, Mbah. Angel lho Mbah iki, Mbah. Alhamdulillah. Waduh. Langsung. Lagu kok meksa iki lho ya kudu saiki iki lho. Mbah Mar, Mbah. Mbah, jenengan iki kapan jelahi pipone kuwi lho? Aku gur ngeser kuwi nang. Nggih. Sesuk tak colong kowe. Saya dalu sang saya gayeng. Mbah Robet rawuh. Iya. Sehat selalu pokoke sugeng dalu sedaya. Monggo Bu Ani lanjut monggo. Anto daya ya bruheng rasa sasa telung tahun ora metu gladek glinding. Heeh, nah, Kang. Krayak-krayak, Mas. Heeh. Rasa mulya tan keng. Cek kewek ya, Druk. Heeh. Kandhani kok. Pokoke tenan nek ra iki. Wis, iki nek ra iki ora pokoke. Kanggo Mbah Gito grup wong ya. Ya. Asring ning manyaran muga-muga pinaringan awet sehat. Amin. Amin. Super kape tak enteni. Wei. Angga. Wasnya wiji ji ji ji. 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 Amune ya. Kono ora jegos kok. Nek wayah. Senjepalake lho. Wis turunane kabeh. Menek ngene kan rada gatekke pisan. Mbak Wulan iki jane wis iso kaya ngene. Iso. Apa meneh maido? Pinter. Anggere karo sing lanang iku krungu aku lho. Wis iki nganti polahe ora umum. Sing iso wengi. Ya, monggo. Ayo. Anggo dibacutke ora, Gong? Bacutke, Nuk. Oh iya. Sriku man. Nah. Satya. Tut. Iya. Sekarang
rasa kok pingine ngene terus. Enak. Sang saya dalu ingkang rawuh menika ngetingalaken menika keluargane awake dhewe. Ya, kan seniman seniwati. Seniman budaya kabeh, Pak Disukono, Mbah Marjuki. Ya. Keluarga Agung Mentari. Pak Disukimin, Mas Parwoto. Wah. Sing ngesuwi Pak Disuroto ya lenggah. Weh iya. Mas Gembrot ya semono uga. Mambengi nang kene. Mbah Harto ya semono uga, wis komplit pokoke. Matur nuwun sanget. Monggo sami sekecaken. Kersanipun kalih dahar ya, Di. Iya. Pokoke awake dhewe gur keplok. Oh. Ora tombok. Arung ngrungokke. Ya, Nduk. Monggo. Wah, sok kuning iki tenan nek kuning. Diatur ya. Lagi ning ngarepan cah cilik-cilik wae sono. Kuning mbake kuning iki ngono. Wah. Ijo, Pak. Oh ya ijo. Oh ya bapak sing kleru, monggo. Sing lor dhewe kuning. Nek sepuh ngoten niku. Ya, ya, Nduk. Kandhanane ya lek raja. Ijo. Selalu wakbar, Nduk, monggo. Batis. Oh. Katur keluarga para tamu Polenggah Sadoyo. Mbok Yati Mas Budi ngaturaken dhumateng panuwun awit rawuhipun. Paringipun berkah donga pangestu mahananono keluarga hayem tentrem ing salaminipun. Gane weru ya rawuh. Nggih. Menika Mas Slamet, Pak Bayan Surip. Pak Bayan Surip lenggah. Sekecaken. Wah, jangkep komplit tenan. Tenan. Wis nganti unjukan jangkep. Eh, dilengkas Pak Surip biar kewu. Oh, acara apa? Sunatan. Alhamdulillah. Senengane kok seneng. Gugai wae iki. Ya. Sekecaken seger kewarasan sedaya. Sanesipun ugi mekaten. Iya. Keluarga saking Tegalrejo, tegesipun menika Mentari Group lawas. Isine mung lawas-lawasan kabeh, monggo. Sekecaken Mas Parwoto engko dawuh nyanyi. Oh iya, kudu. Ayo. Iya. Kari sithik, monggo. Nano, nano, monggo. Petis manis yen ngucap se hati hati. Oh, gur tekan petis manis nih sapa. Alhamdulillah.